Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala Muhammadinil Mustafa wa ala alihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu shadiqul wa'dil amin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Ingkang kawula hormati para sesepuh bini sepuh ingkang dahat kinabekten, para bapak, para ibu ingkang kinurmatan, mas-mas, mbak-mbak, adik-adik rahimani wa rahimakumullah sedaya jamaah Masjid Al-Muttaqin. Langkung rumiyin kita tansah ngaturaken puji pangalembono kelawan syukur namung kunjuk dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah paring kathah nikmat dumateng kula biyen sami katitik wonten ing enjing punika tasih paring keimanan, paring ketaatan dumateng kula biyen sami, langkung-langkung kesehatan ing saengga wonten ing wekdal enjing punika saged sareng-sareng thalabul ilmi, nuntut ilmu, silaturahmi. Mugi-mugi amal kula biyen sami tansah dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam mugi kunjuk katetepaken dumateng panutan kita, junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kita sedaya tansah dipun pantesaken dening Allah nampi syafaatipun samangke wonten ing yaumul kiamah. Amin ya rabbal alamin. Ya, salajengipun kita ngaturaken agunging panuwun awit paringipun wekdal dhateng kula saged silaturahim wonten ing subuh menika. Subhanallah. Nggih, remen nggih, bahagia dan kagum jamaah Pemiri Sewu luar biasa di pagi hari ini telah menunjukkan kemakmuran masjidipun. Nek makmur masjid insyaallah masyarakate menika ayem tentrem. Keberkahan Allah tansah dipun sokaken wonten ing masyarakat ingkang masjidipun menika makmur. Insyaallah mento kebahagiaan kula pian sami wiwit alam dunya dumugi alam akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ibu bapak jamaah rahimani wa rahimakumullah, nggih. Kula arsidi nggih pun timbali Pak Dukuh kasuwun silaturahim nggih ingkang baken silaturahim. Nggih, mugi-mugi silaturahim menika beto manfaat dhateng kita sedaya nggih. Nggih. Salajengipun dingaturaken bab 6 perkawis yang merusak amal. Langsung to the point ini. 6 perkara yang merusak amal. Kita sedaya sampun sami nglaksanakaken dawuh-dawuhipun Allah. Namun kadang tanpa dipun sadari, tidak disadari kita juga terkadang melakukan dosa. Nek dihitung-hitung oleh ngakoni amal kalih dosa kathah pundi Bu? Mulah dosa gitu. Wonten sik jujur kalih dosa. Saya yakin dosa yang dilakukan oleh kita itu ternyata ada yang menghapus atau merusak amal-amal yang kita lakukan. Kita sampun nglumpukke ganjaran saokae-okae ning ternyata ganjaran sing kula pian sami klumpukaken menika saged risak kepara saged ilang. Krana napa? Nah niki kula aturke 6 perkara riyin mawon. Ingkang sepisan bilih ingkang saged ngrusak amal menika al-istighal bi'uyubil khalqi. Orang yang sibuk mencari aib orang lain. Wong sing sibuk goleki eleke wong liya. Menika perkawis ingkang sepisan sing saged ngrusak amal kula pian sami. Sehingga orang ini lupa terhadap aibnya sendiri. Lali karo eleke dhewe. Kathah Bu sak menika ngeten iki. Wong goleki eleke wong ning lali karo eleke dhewe. Kula biasa menika sakniki tasih saged ngeten iki mergo Gusti Allah tasih nutupi aibe awake dhewe. Nggih. Kula saged matur teng mriki mergo Gusti Allah tasih nutup aib kula. Sebab nek aib kula menika ditampakkan di sekitar kanan kiri kula ora tega matur ngeten iki ora wani ora tegel
ora pede. Nah, ning nek ana wong sing nyuwun ngapunten nggih. Wong ora elek digoleki eleke. Nek cetha elek ngono wis cetha ketok gitu. Ora elek digoleki eleke. Nek basane ngriki napa, Bu? Ngrasani. Ngrasani ya meh padha ngoten. Ngrasani. Kadang ya iki gur ngomongke apa anane. Nah, ini. Jadi membicarakan keburukan-keburukan orang lain. Biasanya sing ngeten iki sing hobi ngeten iki bapak-bapak napa ibu-ibu? Pamila wonten istilah lambe kok lambe lanang ngoten nggih. Lambe lanang lambe wedok. Nggih. Gusti Allah paring pangandikan, ya ayyuhalladzina amanu istanibu katsiran minadh-dhonn innadh-dhonna ismun wa la tajassasu. Nggih. Hei wong-wong kang padha iman, dono jauhilah kebanyakan berprasangka buruk. Karena sesungguhnya sebagian tindakan berprasangka adalah dosa. Dan janganlah kamu mencari kesalahan orang lain. Dawuh Allah ya wonten surat Al-Hujurat ayat 11. Aja golek-golek eleke kesalahane wong liya. Nah nek biasane sing golek-golek ngenten iki sinten, Bu? Wartawan, Bu. Berita menika laris ketika yang diberitakan adalah berita buruk. Koran menika laris, media massa menika banyak diburu oleh pembaca ketika berita buruk, berita tentang korupsi, gitu, pencurian, kejadian-kejadian buruk menika laris. Nek berita apa jamaah Masjid Kemiri Sewu membludak, orang-orang sik maca, orang menarik. Tapi ketika berita buruk terjadi di masjid, wah menika laris, banyak dibaca. Nah pramila monggo kita sami-sami menjauhi perbuatan menika, berprasangka buruk terhadap orang lain, membicarakan keburukan orang lain, bahkan membicarakan keburukan orang lain itu sama halnya kita memakan bangkai saudara kita. Naudzubillah min dzalik. Nggih. Nek teng masyarakat menika beritane A ngono tekan pojok desa wis dadi Z. Nah, kadang ditambah-tambahi. Nggih. Ditambah-tambahi, sing ora perlu ditambah-tambahi. Nah, pramila eman-eman sangat kita pengajian, kita salat, kita zakat, sedekah. Nek namung dirisak ngagem perbuatan ngoten niku eman-eman sangat. Nggih. Nah, menika perkawis ingkang sepisan ingkang saged ngrusak amal kula pian sami. Al-istighal bi uyubil khalqi. Sibuk dengan aib orang lain. Nggih. Janji nggih, Bu? Janji nggih? Mboten ngomongke wong liya nggih. Mboten ngomongke wong liya. Nek ngomongke apike wae mboten ana apa nek. Biasane sing paling seksi menika ngomongke eleke nggih. Pun eleke disimpen sing rapet nggih. Eleke wong liya disimpen sing rapet, muga-muga eleke dhewe nggih didelekke kalih Gusti Allah, kepara eleke aibe keluarga, Bu. Nggih. Sakniki menika eranipun sosmed nggih. Kadang wong menika berkeluh kesah lewat sosial media. Le berkeluh kesah kali sosial media. Minimal ning nggon status WhatsApp. Nggih. Ora peneran apa ditulis ning status WhatsApp. Karepe piye? Karepe ben ana wong sing ngerti, kepara engko sing bermasalah yang bersangkutan wonge maca. Ngopo kok resah kok ora terus terang wae ngoten nggih. Nah, menika bahaya ternyata. Nanti kalau ada orang lain yang mungkin janjane sing dimaksud udu niku merasa niku malah iso terganggu, iso tersinggung. Kepara dadi congkrah. Nah, pramila perlu dihindari menika kita sibuk mencari aib orang lain. Nah, itu hal pertama.
Kepala di dalam rumah tangga ya, di dalam rumah tangga hubungan antara suami dan istri monggo dijaga dengan sebaik-baiknya. Saat ini kathah kasus napa nggih? Kasus perceraian nggih. Menika angkanya tinggi, sejak pandemi menika meningkat. Karena apa? Karena banyak kepala rumah tangga, seorang suami yang tidak bekerja, istrinya ora kuat. Nggih. Nah, akhirnya napa? Ya akhirnya niku berujung pada perceraian. Diawali kali napa? Ya diawali menika kadang merasa tidak menerima, ya. Kurang syukur. Akhirnya cerita-cerita karo koncone SMP, koncone SMA, ana sing simpatik. Nah, sampai aibnya suami dibicarakan kepada temannya. Nah, pramila ngatos-atos terlebih ya. Kula sering menasihati rencang nek di atas jam 9 malam ojo chattingan utawi ojo berhubungan dengan selain pasangan kita. Kecuali memang hal yang urgen. Kalau nek jam 10 kok isih WhatsAppan karo wong liya. Nah, niku mesti wonten sesuatu yang tidak baik, tidak beres. Nah, ngatos-atos. Ya. Kemudian hal yang kedua yang merusak amal. Yang nomor kalih ingkang merusak amal menika qaswatul qulub. Hati yang keras. Hati sing atos. Kerasnya hati terkadang lebih keras dari batu karang. Batu karang menika nek ditesesi banyu, tetes terus suwe-suwe lega. Tapi hati yang keras ini adalah hati yang sulit menerima nasihat. Diandani sapa wae ndablek angel. Karena kerasnya hati ini dikarenakan karena kurang menyebut nama Allah. Hatinya keras. Nah, nek kula sami kerep zikir, maos Quran, insyaallah hati ini lembut. Gampang nampi nasihat. Hati yang keras ini terkadang muncul sifat-sifat kesombongan dalam dirinya. Wong nek wis sombong, wis angel kandhanane. Merasa paling baik, merasa paling benar, merasa paling hebat. Niku nek wong sing nggadahi hati yang keras. Hati yang keras ini tentu hati yang berpenyakit. Beda dengan hati yang sehat. Kepara hati yang keras ini hatine wis mati, qalbun mayyit gitu. Nah, alhamdulillah nek kula sami ini menika insyaallah hatine sehat sedanten. Ana azan isih gregah ngoten niku berarti hatine sehat. Nggih, masih ada respon. Disebut nama Allah, hatinya bergetar, paling tidak hatinya madeg. Ngoten niku. Nah, berarti hatinya sehat. Maka hati yang sakit ini ya perlu diobati. Ketika kula sami menika merasa berat untuk beribadah, nggih, salat kok aras-arasen, pengajian arep mangkat kok mau ngamangu, mangkat ora mangkat. Nah, niku berarti hatinya sedang sakit, perlu segera diobati. Nggih, le ngobati niku wau dengan banyak berzikir kepada Allah, dengan salat, ya. Dengan berkumpul dengan orang-orang soleh atas ngeten iki. Nah, insyaallah hati kita lambat laun akan menjadi sehat. Nah, itu hal yang kedua yang merusak amal adalah hati yang keras, hati yang sulit menerima nasihat. Maka pentingnya pengajian ngoten iki adalah nasihat. Walaupun diulang-ulang, bahkan kalau sholat Jumat menika isine nggih padha dari Jumat ke Jumat. Apa itu? Seruan takwa. Karena sifat dari sholat Jumat itu adalah instruksional, memerintahkan. Jumatan menika dadi pengajian, tapi apa? Perintah. Ittaqullah, bertakwa kepada Allah.
Nek salat Jumat, khutbah Jumat kok orang nganggo ittaqullah, khutbah Jumatnya ora sah. Karena itu menjadi salah satu rukun dari ibadah dari khutbah Jumat, perintah takwa. Nah, kita pengajian materi ini ya kuwi-kuwi terus ngoten niku. Ya betul masalah. Karena itu dalam rangka apa? Dalam rangka menyehatkan hati kita. Karena sifat manusia itu adalah sifat lali, lalai, gampang lali. Engko kita kan ngomah ditakoni pengajiane mau apa ambuh. Sing kelingan ya sneke ya. Oh menune apa? Oh telur dadar karo tempe misalnya. Tapi intinya pengajian lali. Karena sifat manusia adalah gampang lupa. Nek kula pian sami iki ora dikai penyakit lali, wah susah. Kelingan terus hal-hal yang buruk ingat terus menika susah. Ya alhamdulillah tasih dipun paringi sifat lali. Tapi ya aja kebangetan lali. Nah menika hal ingkang nomor kalih ingkang jalarani amal kula pian sami rusak. Ya, sifat hati yang keras, apalagi kesombongan. Menawi wonten sifat sombong sampun wonten ing manah. Nah, sekecil apapun sifat sombong menika, kita diharamkan masuk surga. Nah, pramila perlu latihan apa? Ikhlas. Wong ki perlu latihan ikhlas. No, mulai sak ndure sombong, ujub. Apa mulai takabur. Nah, gumbedhe. Dan sifat itu pasti akan senantiasa mengganggu kita atau menyelimuti hati kita. Pramila kita sering nyuwun pangapunten dhumateng Allah supados dipun tebihaken saking penyakit menika. Nggih. Semakin tinggi iman seseorang, kualitas iman seseorang, semakin besar ujian yang akan diterima. Terkait dengan pengelolaan hati menika. Pramila perlu estu kita menika latihan ikhlas. Ikhlas menika apa, Bu? Orang ngarep-arep kejaba namung ridane Gusti Allah. Kuwi sing dipenggalih namung Allah. Napa ingkang kita laksanakaken menika namung ngarep-arep Gusti Allah, ridane Gusti Allah. Nggih. Ora ngarep-arep ridane wong. Kita sedekah, infak, resah perlu napa ngarep-arep ridane wong gitu. Ingkang baken Gusti Allah. Nah, panci awrat nggih. Abot latihan ikhlas menika. Nggih, perlu latihan. Nggih, perlu latihan ikhlas. Ingkang nomor 3. Yang ketiga yang merusak amal itu adalah hubud dunya. Terlalu cinta kepada dunia. Merasa hidupnya hanya di dunia saja. Wong sing duwe rumangsa nek urip ya gur ning donya. Sehingga orang yang seperti ini, orang yang terlalu cinta dunia ini ya hari-harinya dihabiskan untuk mengurus dunia, lupa pada kehidupan yang abadi, akhirat. Sibuk ngumpulke harta dunia, lupa kepada akhirat. Kenikmatan yang diburu adalah hanya kenikmatan dunia. Motivasi hidupipun nggih namung motivasi dunia. Saka esuk nganti tekan bengi, nganti esuk meneh sing dipikir gur donya. Sakniki kathah Bu nyuwun ngapunten, wong-wong sing dorane ndake salat menika. Nggih. Kepara wonten nek salat niki sak kobere. Pramila kula pesen dateng jamaah sedaya langkung-langkung lare-lare kita. SD, SMP menika saat-saat yang kritis. Saat yang kritis untuk kita didik anak-anak sholat. Nek anak ki wis ora sholat, nah, tidak tahu masa depannya.
Dan sebuah kerugian besar ketika kita meninggalkan generasi-generasi yang lemah, generasi-generasi yang tidak melaksanakan sholat. Kalau nanti nakoni cah-cah napa nggih? PKL cah SMK menika. Sing PKL teng kantor kula menika sak kula tangleti. Wis salat durung nok gitu. Le. Kebanyakan dari mereka tidak sholat. Karena apa? Karena di rumah tangganya orang tuanya tidak pernah mengajak untuk sholat. Ya, pramila nggon bab sholat menika kudu juweh wong tua menika. Bahkan yang diprioritaskan. Nek wong Islam ki wis ora sholat, naudzubillah min dzalik. Rubuh agamane. Rubuh. Kita nek nyekel benda nggih, nyekel benda menika nggo 5 jari. Kenceng gitu. Kenceng. Wong Islam ki ora haji, burung haji. Iki nek awake dhewe nyekel barang nggih, tasih kecekel. Wong Islam ki burung bayar zakat. Islam tasih kecekel. Wong Islam ki ora nindakke poso. Islam ini kok tasih kecekel. Nek wong Islam ora salat, sing dicekel niku gogrok. Tapi jenengan wong nyekel barang niku. Isih dicekel nggo 2 jari. Islam tasih nempel. Artine wong nek ora salat. Nggih, Islame wis ucul. Kepara wonten ingkang berpendapat wong Islam ora salat kuwi padha karo wong kafir. Jadi kudu ngeman tenan nek anak-anak kula pian sami ora nindakake salat. Pramila nek subuh ngenten iki anak-anak kudu ditangekke, digugah. Ora mergo mesake, wah mesake cah cilik. Nah, dengan kata mesake menika sing terkadang mendidik untuk tidak baik. Nah, menika penting sangat nggih bab salat menika estu kedah kita pentingaken nggih wonten ing rumah tangga kita. Tapi alhamdulillah niki lare-larene kathah. Ning ketoke kene iki ya jumlahe kliwat saka niki. Niki urung ana seprapate gitu. Sing bapak-bapak niki nggih nembe 10% malah nggih. Nembe 10%. Nggih. Ning wau Pak Duko pun matur. Oke sing kek positif. Nggih. Pramila supaya ora positif gitu. Pikiran kula pian sami kudu positif supaya hasilnya negatif. Saiki karang wong iki do seneng negatif kok. Nah, sesuatu hal itu ketika kita berpikiran positif hasilnya negatif. Maksudnya nek penyakit niki lho. Gitu. Pramila nek jenengan watuk-watuk, pilek, pikirannya positif mawon. Engko nek di swab mesti hasilnya negatif. Tapi nek jenengan apa watuk-watuk pilek gitu wis wedi wah iki gek covid iki gek covid wis pikirane negatif hasilnya positif. Nggih. Insyaallah wong Islam menika sangat-sangat menjaga kebersihan. Napa milih masjid menika lo yakin ora ditemukan klaster masjid. Nggih. Napa arep mangkat wis wudu cuci tangan gitu. Kayak urung ono covid nggih, arep nang masjid ya cuci tangan kok wudu gitu. Mrih raup, irunge diresiki. Padahal nek swab nika nggih sing diogok-ogok sinten napa? Irunge. Kula swab berkali-kali nggih, sadurunge swab nggih kula mesti wudu. Urung tahu muni positif kok ya. Nggih. Manggerat numpak kereta, numpak pesawat kan mesti swab gitu. Resik irunge nak resik gitu. Nggih, pikiran sing positif nggih. Nah, wangsul meneh datang menika nggih hubud dunya. Orang yang terlalu mengejar dan cinta kepada dunia. Orang sibuk dengan karirnya, lupa pada agamanya. Ya. Pramila ketika kita memiliki anak, maka yang ditanamkan pertama kali adalah soal agama. Pondasi yang dipentingkan adalah pondasi agama. Karena menentukan masa depan. Bukan gur masa depan dunia, tapi masa depan akhirat. Insya Allah ketika masa depan akhirat itu tercapai, dunia mengikuti.
Mungkin nek akhirate sing dioyak insyaallah donyane katut. Tapi nek gur donya sing dioyak, sing ditarget, sing dikejar, akhirate kadang luput. Nggih. Sesuk nek kula biyen sami menika mati. Sing ndongake paling ikhlas menika sinten? Anak udu wong liya. Wong liya menika tidak diundang bali gawani berkat. Nek anak insyaallah kapanpun dimanapun dia ikhlas akan mendoakan orang tua. Menika sing iso ndongake ya anak-anak sing pinter ngaji. Nek ora pinter ngaji ora iso ndongake. Paling gur setahun pisan pendak bodo ngirim gitu. Karo ngresiki makam. Karo njaluk ngapura mbok, Pak aku ora iso ndonga isone gur ngene iki ngresiki. Padahal yang sampai kepada orang tua itu adalah doa. Doa dan amal soleh dari anak-anak. Insya Allah mereka dadi amal jariah anak-anak kita, waladun solihun, anak-anak kang soleh. Nah menika perkawis ingkang nomor 3. Dasaripun surat Asy-Syura ayat 20, Gusti Allah paring pangandikan, barang siapa menghendaki pahala akhirat niscaya kami tambah pahala itu baginya, dan barang siapa menghendaki pahala dunia niscaya kami beri pahala baginya, dan tidak ada bagian yang ia peroleh di akhirat. Jadi wong nek niate iki gur donya ya mek oleh donya, akhirate ora oleh. Tapi ketika kita akhirat yang menjadi tujuan kita, insya Allah Allah akan menambah. Tidak hanya pahala akhirat tapi kebaikan-kebaikan pahala dunia juga akan kita peroleh. Pramila motivasi hidup kita penting. Anak-anak kita perlu kita motivasi untuk mengejar akhirat. Orang dunia iki ora penting iki mboten. Tapi yang terpenting adalah akhirat. Nyekolahke sing teng mriku diajarke bab-bab agami. Ning kadang sakniki luwih bangga anaknya berprestasi akademik dibanding prestasi agama. Sehingga rela mengeluarkan banyak uang untuk ngeleske bahasa Inggris, ngeleske matematika, ngeleske kimia, ngeleske komputer dan lain sebagainya. Tapi enggan ngeleske anak-anak urusan agama, dileske maca Quran, dileske belajar teng madrasah diniyah dan lain sebagainya. Nah, ya minimal nek teng kampung menika wonten TPA, minimal diderekke TPA. Nah, yang keempat yang merusak amal adalah qiyatul haya, sedikit rasa malu. Jika seseorang telah hilang rasa malu, maka orang itu akan melakukan apa saja sekehendaknya. Wong ora duwe isin. Ning nek isih duwe isin ya alhamdulillah. Karena sesungguhnya innal likulli dini khuluqan wa inna khuluqal Islam al haya. Jadi sak temene setiap agama kuwi duweni akhlak, lan akhlake wong Islam kuwi duwe rasa isin. Alhamdulillah nek kita tasih nglakoni salah isin. Nah, berarti masih memiliki akhlak. Tapi ada orang yang bangga dengan apa? Dengan maksiatnya dicerita-ceritake. Nggih. Nglakoni elek dicerita-ceritake dengan bangga. Wah. Banyak orang yang semacam itu. Nah, pramila sedikit rasa malu mereka bisa menghapus atau merusak amal-amal kita. Kita harus malu ketika kita melakukan kesalahan, melakukan dosa. Nek jenengan ibu-ibu misalipun orang nggo kudung, dirale petukan Pak Dukuh, jenengan isin, wah berarti saya duwe rasa isin. Dengan PD-nya melakukan kesalahan, nah menika yang merusak amal kita. Nah, yang kelima yang merusak amal adalah tulul amal. Dawa ngene panjang angan-angan, merasa uripku isih tekan 100 tahun.
Bahkan ada yang merasa aku akan hidup di dunia selamanya. Nggih. Urip menika namung napa nggih? Namung sak wentawis, mboten suwe urip ning donya menika. Pramila kita gal-gal tobat. Setiap hari kita itu harus bertobat. Niki wonten sing yuswane 7 dosa. Wonten nggih. Alhamdulillah kathah. Nggih nek wong Sidoarjo menika jarene usia tertinggi di Ngodian menika Sidoarjo gitu. Usia harapan hidup. Nek se-Indonesia menika usia harapan hidup tertinggi itu di Jogja. Nggih. Di Jogja menika harapan hidup usia tertinggi di Jogja. Yang pramila kathah wong Jakarta menika nek arep pensiun golek omah ning Jogja. Harga tanah tertinggi ya teng Jogja niki. Gitu. Terus Jakarta larang ning Jogja. Gitu. Apa mulai esuk ibu kotane arep pindah. Mereka dadi murah esuk. Nah, panjang angan-angan. Kita harus mempersiapkan segala sesuatunya untuk menghadapi kematian. Kita sudah harus nek usiane wis kliwat saka 40 tahun kudu wis latihan napa? Latihan meninggalkan dunia. Nek meninggal dunia menika mboten sah latihan, tapi belajar meninggalkan dunia. Wis dikei tondo kok jane iki. Umur 40 tahun rambutnya wis mulai putih, untune wis mulai berguguran nggih. Mulai do potol. Mripate wis mulai kabur, tidak nganggo kacamata plus gitu. Paningale napa? Pendengarane nggih mulai berkurang. Menika tanda-tanda fisik yang Allah berikan. Supaya apa? Supaya kita ingat bahwa wis mulai tua, wis kudu latihan meninggalkan dunia sebelum meninggal dunia. Apa-apa wis mulai disirik gitu. Biyen gek enom pengen mangan-mangan enak san wis tua gitu. Arep mangan enak ora oleh. Duwe dit ning mangan enak ora oleh. Nah, pramila sakniki sing mumpung tasih rasa apa-apa isih oleh ya napa-napa didhahar mawon gitu. Nggih. Mboten sah wedi kolesterol, mboten sah wedi asam aurat gitu. Nggih. Anggere sak majur mboten ana apa gitu. Nah, yang terakhir. Nah, kurang 5 menit. Yang terakhir nggih menika zulmun la yantahi, kedzaliman yang napa nggih yang tak pernah berhenti. Kesalahan-kesalahan ingkang dilakoni ngerti kuwi salah dilakoni terus menerus. Ngerti kuwi salah ning dilakoni terus. Nah menika ngrusak amal. Ora lek ndang mertobat njaluk ngapura kali Gusti Allah. Nah pramila penting sangat kita menyadari ya, kesalahan-kesalahan ingkang kita lampahi sak dinten menika. Ya, supaya ini amal-amal kita terpelihara, amal-amal kita menika nglumpuk kathah dados tabungan ing saengga samangke ketika Allah memanggil kita sudah siap dengan amal yang lebih berat daripada dosa yang kita lakukan. Nek amale luwih akeh insyaallah papanipun wonten ing swarganipun Allah. Nggih, menika para bapak, para ibu jamaah rahimani wa rahimakumullah. Menggah pengawasan yang saged kita aturaken, monggo sareng-sareng kita ndedonga dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi napa ingkang kita amalaken saben dinten menika saged ningkataken iman takwa kula pian sami ing saengga kula pian sami samangke nggih pikantuk husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Bi barakati al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين